eksperimen boloh kayak delong ceritanya pengen pelem kayak bayar tuku ongleng Vario apa? pengen pelem rujak kecut ya Orang siapa? pengen pelem ceritanya tuku ongleng ya delong ya unboxing ya temen lapora tapi pesennya lewat dia di filter disit sing daerah terdekat karo kotane daerah tinggal misalnya daerah Makassar Sulawesi Selatan berarti persyaratannya belanjane kayak belanja unboxing kayak temenan buah pelem mentah temenan butuh ngurujak digawa apa ditinggal regane ki 11.000 bolo 11.000 nah ngono ana pilihane loro sing gedhe 20.000 sing cilik 11.000 jajal kayak eksperimen daripada nah saldo 11.000 toko kena baik ya jajal kayak apa sih buah online loh tapi terus lumayan cepet sih pesennya wingi esoknya teka tapi sing karena kudu instan tapi rek nah ya temenan maga temenan buah pelem mentah kok yakin sing sampeyan iki 11.000 ya sinyale 11.000 sing gede 20.000 oke lah karo ya enak ya mantap temenan yakin ya wis lanjut sih oke arep adus